bayi kaya ngene iki ape tak pacul negara hukum. Cara tak pamerno nang tangga ya ngisin-ngisini. Rupa kaya gemboke neraka. Ya ngene iki lho, biyen aku mulai tanggapan lodruk diperkosa rek mendem-mendem dadine ngene iki. Gak sudi kula nyusoni. Tau nyusu aku grepes rantas pentilku. Kok niku bayi apa siluman? Kowe nang turu? Enggak. Turu. Nguk. Kon gelem turu tak gak kon? Enggak. Turu. Ayo. Turu. Enggak. Kowe kan. Enggak. Turu. Turu. Jalan. Kon njaluk kelon. Ah. Berengen aku mari ngeroni kon. Ayo turu nak. Lho ngene iki lho. Kurang ajar. Kabeh tak pateni ku ya apa? Aduh, yang ngene iki oleh-oleh aku biyen buka aplikasi micet. Sing duwe aplikasi jelas guyu. Lah ketane turu iki, turu wisan, turu. Kuwale. Sing nyanyi aku iku. Lah apa bayine kok sing nyanyi tak lelo? Gak pantes. Oh, lamuke akeh. Tak kemulane anakku. Aduh, tak kemulane. Para sederek, monggo nang kumpul anakku bongkok. Kowe cepetan ya, Lew. Bu, Apa? aku Yo apa? jadan. Yo apa? Ayo. Jaluk apa? Jadan gue. Jaluk dot. Iki ana dote, Nak. Ajane susune buke iki gak iso metu. Iki ana ngentut kon. Gilane. Ambularaan, Cuk. Jaluk dot, Nak. Jadan. Sik tak ceki sik. Oh, enak. Tak kocoki sik ya. Enak. Iki cekelan, Nak. Lha gue maku. Aduh, dengkulku ketatap. Wis dilapi lho. Kowe nang turu. Nang turu, Nak. Salam. Lho, anakku ngompol. Duh, alah tak lapane rek. Tak pasangane. Aduh, cek aduh, panas. Cek bersih. Kowe nang turu. Ambaan lo bayi yamene gak turu. Salam. Ono bayi tak bajingan. Kon men dablek-dablek. Aku wis gak sudi ambek kon. Kon tak dol kon. Emak gue. Lho, ibu angkatmu ayu. Emak. Terus katik momoan. Meneng gitu.
ngentutan. Kon ngentutan kon. Sere. Ana bayi kok bolak-balik prat-pret. Kowe atur wae. Kowe atur. Aku dia. Neten gue. Neten. Kok jenenge anak? Tapi jeti. Gue kan bojo gue. Naik terus. Kacokmu lekoh. Wis nak. Nang turu. Aja kakean pola ditinggali ibu tandang gawe. Gue. Mar ngono nak turu ae kene tak kosoke kene. Nina bobo Nina bobo. Apa ki gue? Gue. Apa? Apa bedodong ki? Aku bawa gedang goreng. Kalau tidak bobo digigit asu. Nah, turu iki wis. Turu tak tinggal tandang gawe umbah-umbah. Ngene iki lho, Bu. Sorone tadi wong wedok. Ngene iki tandang gawe ya diwian kok anak turu. Lempet-lempet. Umbah-umbah. Ngene ke bojo ya gak ngerti tak mangsane. Tapi tak lempiti. Aduh. Lamuk. Wis kok tak tukokno baikon omben sing kacokot lamuk. Ati. Wis pokoke Ati. mari ngene. Mari ngene ya. Kon tak kena wong le. Soale ibu iki kabeh budal nang Malaysia nyambut gawe. Ayo, Cak. Ki coba buwe. Wis pokoke tak kena wong. Kon tak dol. Mau buwe. Lha ya apa mau gak ada duwe aku gawe ngingoni rayu. Ada buwe. Wis gak ngurus. Ma. Kok tak lontek. Ayo. Gimana? Abang ana bojoku meko gedang kabotan. Endi? Gedang gawe apa yuk? Dulu bayai. Mikul gedang piro? Sak tondon, cepetan. Ambek aku. Gedang sak tondon apa mek? Telung ini kok gedang sak tondon. Sampean iku yo tak tenteni mulai aku babaran di rumah sakit. Jarine kaping njoku anakku ki lapon ndok dinyet-nyet. Setami, aku iku kan yo gak ero sampean niku hari sesarnya aku kan gak ero. Aku melahirkan normal. Melahirkan iku apa lah? Melahirkan Normal apa sesar? normal. Normal. Lah terus sesuai gak karo sing tak pesen? Sampe lak pesen sing bayi ganteng. Ganteng, putih. Turunan Arab gede dhuwur blenga-blenga. Heeh. Ana wesan. Lah yo ndi? Karuane mek sampean gak gelem dijaluk wesan. Lho, aku gelem lah yo ndi areke. Mek sampean gak gelem dijaluk, Pak. Salam. Paribasane iki ngene lho, Mi. Aku iki sida adopsi anak. Ya wis kan semayan Aldi. Lah ya anake ndi? Sampe njaluk sing gede dhuwur. Iya. Wis tak jenengi Thomas Sutaji Aliando Ijab Kabul. Lah iya wis jenenge aja tek dawa-dawa pokoke ndi anake. Lucu arek. Iya. Ha iki batange iki.
Bu, gelem aku. Gelem. Gelem. Gelem ya, Nak? Ah. Lapo? Ganteng. Putih. Terus areke Ibane Loh, aja sembarangan lho. Iki blasteran Arab. iki bayi tanya ambek iki. Karuane gelem tangga. Kok mek gak gelem tak kena, Pak. Salam. Ya wes aku gelem. Gelem ya. Dirambut sing apik. Mi sik yo. Iki bayi era tahun 2006 iku gawe Elvis ngene ya. Loh, kademen saiki kan bededing. Oh, ben gak ngompol-ngompol. Ben gak ngompol-ngompol. Oh. Ya wis, sampean anggap iki anake sampean dhewe minangka gawe pancingan sampean kan suwe gak duwe anak. Iya. Makano ndolek bojo sing tepak aja kaya iku. Gak iso nganaki kon. Sampe aku bolak-balik mana. Karepku yo ngono kepengin bolak-balik mana. Preksano bojomu iku. Wes. Mon ndi? Nang gone dokter anu spesialis anu hewan. Ancene bojomu kaya wedhus nek hewan. Salah. Aku ngerti ceritamu ambek kuntet. Anane kon gak iso manak. Kuntet endek, gope endek sih. Dadi gak iso membuahi. Cuk. Gila. Mati. Mentut temenan nek mau ketak ketut kon. Gak ngono sih bayi entute iso kaya nyuling. Kene anakku iki maune nang ngarep. Paling sampeyan iku terlalu pengen godhong simbukan mi. Nyedam. Waktu menyusui ku akhirnya dadine areke ku enak wetenge ku ceblong prat ngono paling yo. Wis sampean toto anakku ya apa sampean anggap kaya anake dhewe Mas yo sampe gak melok ngelairno. Ya. Oh iya. Aku tak pamitan anakku Oh dhisik. iya pamito. Wong aku ikate budal lu Malaysia yo. Alah. Duwe iki sampe tak gawe sangu aku mau gawe duwe. Aku gak gawe. Apa, Mbok? Duh, apa? Kok iku kowe. Oh. Lek sutacing apa buwe? Aku cara ngono aku gak teko kon iku anak darah dagingku. Buwe. Kene gak ditabut. Dadar. Krong. Mongko saiki ana sing ngarepno kono. Ya, buwe. Aja sampe kon iki nglama ambek ibumu ya, Le. Boten, buwe. Makana iku sing tenanan ambek ibu. Duh. Aku iki kape nang Malaysia. Ya, buwe. Kon tak tinggal sing nurut ambek bapak ibumu. Hai. Duh. Aduh. Kene atiku. Gak ngono Semi. Apa cak? Wong bayi kok akeh ana 3 kilo. Ning pokoke aja sampe anakku iki kaliren aja sampe kurang susu. Ngono ya? Cara heeh. Cara gak ono susu ya tukono sapi kok nyusu lho sapi. Iki gendonge belajar ngramut banci. Bayi to banci. Janji apa sih? Bayine banci. Apa iku instan? Iki susu bobok gak gelem, susu kaleng gak gelem, susu instan gak gelem. Asi. Asi. Dame aku memang gak iso metu, aku kan keluron. Oh. Heeh. Takon piye, Mas? Ah, sampe kan ono asine. Heeh. Heeh. Langsung ya apa kan njaluk susu kaleng apa susu asi? Susu asi, buwe. Loh, susu asi. Susu asi asli. Silane lho, buwe.
Sutaji. Apa gue? Wow, wow. Loh, Cak, lucu ya? Lucu. Lucu tak lucu. Sutaji. Apa gue? Anakku. Takut jange ya, Cak? Kudangan Takut jange. kalau amu kok. Heh? Kalau amu ya kudang. Ya yo sih, takut wong anak-anakku dhewe. Po ami belalang kuku. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Tak tawoke karo nang bongko bayi. Cak, arek iki mungkin gemes roh aku ibune koyo ngene. Ibu angkate koyo ngene, ibu kandunge koyo ngono. Lah nek kok telorong karo iku arek iki mati. Heh? Ya kok tuku mbok kene lah kan. Aku gak iso duwe anak timbangane aku gak iso duwe anak alung pegatan karo kon. Lah, ayo tak PDP. Oh bayi sampe cicili bapakne iki lho. Kudangan belajar ngudango. Cek pase. Ayo kudangan. Ngudang mbok kakan sekolah. Ya wis gak kudang. Lapo? Sing genah. Apa ami? Anak ubu. Yang mari kalau mari minum tutu. Aku delok bayi kudu tak gawe rica-rica nyambik dadae. Po ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam mie cucu. Ilu. Yang ini lho bayi tabung oleh-oleh ani. Sing genah. Alon-alon, penuh perasaan. Ya apa jenenge dadi wong tuwa? Masa gak iso? Kok bahaya kok kakan perasaan. Loh, arek itu beda. Antara awake dhewe iki sayang temen karo gak. Ayang kok. Ayang enak ayang. Tumon bayi sok tawa-tawa. Kudangan pisan kas. Karo kasih sayang ngono. Po ami ngono lho. Kurang halus ya. Kurang halus. Oh, ngomong sing halus. Po ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam mie cucu. Bayi kentut pidho kaya pas wae. Tak guyon yo temen ngentut. Wes. Karo susu tak dol-dolan ngono. Oh dimpet. Gue lagi gue. Asu, am lalu ule. Coba nek kecae. Bayi kok iso njaluk mangan ambek ginjal-ginjal iki. Mangan yo nak. Gue. Salam. Lho kok salam. Mak mangan salam sampean. Dan kok salam. Mangan. Pergisan. Salame Bayu. Mam yo nak. Gue Mam yo nak. ameding. Mam yo. Oh, dipangan nyambe. Dulangan dhewe. Ndulang bayi kuwi aja kakan pola, kalusen.
Lah terus ya apa? Wong ancen aku gak iso duwe anak, gak tau duwe anak, dadi aku yo gak ngerti pokoke didulange jejelno ngene karepku. Bayi ini sedengkali kon. Tulang bayi gak kaya aku ngene iki. Masa aku gak tau duwe anak. Wah, mongkok bandak. Ngene lho tulang bayi. Wong gak tau tulang bayi. Ngono lho kaya aku iki. Babau. Aku dieplok ya. Mek gak seneng ambek anakku aja kaya ngono carane akeh sing kate ngadopsi iki. Lah mau Kok diapakno anakku? Salam, salam ya Allah. Sapa sing kaya gitu sapa? Iki ya. Kon pantai kon. Anakku dianiaya kuntet. Kok dianiaya mergane apa? Lah iya jare kate adopsi. So, aku dibijuki mami so. Lho lah kon rapo kok raup? Raup kakekmu. Lah tumon bayi so ngeraupi aku gedang lho. Ngene lah itu. Aku gak terima tak tuntut kon. Sik tak balik kabeh njaluk piket anak supaya bojomu iso meteng. Karepe kuntet bener, sing salah ku kon. Lah apa? Lah wong kene karepe apa kepingin anak adopsi anak kok mbok kei begejil kaya ngene iki lho. Iki berarti kon iki tipu-tipu kon iki. Ya gak ngono cak kepengin ndolek dhuwit aku. Ndolek dhuwit ya ndolek dhuwit, tapi aja ngono sing bener ngono lho. Ngono acak. Iya. Mulane kon timbangane kon rame-rame kaya ngene. Iya, So. Ya Tut. Mangmulo ya. Iki akal-akalane sapa? Akal-akalane sapa? Iki bajul bontong iki. Aku cek entuk dhuwit ta. Cek duit nang jalane keliru. Lah peno kok gelem. Mesti nyambut gawe. Wis aja tukaran ae, Ronci. Aja tukaran ae. Ayo lho Truk. Iya. Ojo ae nyambut gawe. Iya. Lah sing nyambut gawe iki awakmu macul ya gak iso. Gak iso. Iki ndaut yo gak iso. Gak iso jare. Lah iki mbalat yo gak iso. Apa? Balon. Patok ya ngono. Pacar sedih bojone gawe wong. Sejak karo aku. Apa? Malam ini Ludruk Budi Jaya. Ya, pentas di Jino Kulunduk Kulon. Iki gawe lakon api. Ayo didelok. Ayo.